kali ombak damar wulan ya damar sasangka lara lapang suwita Majapahit ditampan kumarulang tikonan arep panjang semara kembang ngaruh kepatian nandang prato marang damar wulan Majapahit ratu nekan dana wungu isekan dasar pasuryan neng ayu Prabu minyak tinggal marati tompo barang gede ngamuk-ngamuk gawa kedah damar wulan maju perang nimblatanya besok menang boyong wae kapoyangan damar wulan wini sudah dadi ratu Tanja Semara Dimaru kencana wungu damar wulan pranyata katiban bayu piyen dikon saiki dadi ratu Karna Satria sama desa Paluambang damar wulan ya damar sasangka lara lapang suwita Majapahit ditampan damar wulan dikon ngarep Anja semara kembang ngaruh kepatian nandang prato marang damar wulan Majapahit ratu nekan dana wungu isekan dasar pasuryan neng ayu Prabu minyak tinggal marati tompo ngabrak gede ngamuk-ngamuk gawa kedah damar wulan maju perang nimblatanya besok menang boyong wae kapoyangan damar wulan wini sudah dadi ratu Anja Semara Dimaru kencana wungu damar wulan pranyata katiban wayu piyen dikon ngarep saiki dadi ratu Nangaten monggo ya, pun lajeng ki wonten Aku aja Pagong Budaya. posisi. Mangga.
iki Lia, iki Niken, iki Devi, iki Yuli, iki Nurma, iki Citra, iki Pia, iki Nia, iki Undus, iki Ai, iki Mia, aku Ika, aku Ika, aku Hesi Menyesil, Partisi Agung Budaya, menger dapat gawe kujiwa. Agung Budaya menger. Agung Budaya Menger. teles kebes. Gak kebes. Oh, gak pancen kahanane. Walah mertanda iki rezekine Pak Ali sak keluarga lumintu kados medine udan sampeyan Kanji. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gayane mubeng bareng nak kepleset ilang apa ora isin nggih. Mas Ali sugeng dalu. Asik. Mbak Puput sugeng dalu. Pundi ya kapiyayine? Mbak Puput tesih. Mbak Puput, Mbak Puput. Mas Ali, Mas Ali. Oh, alah kae. Nggih ta, Kak? Lho nika. Oh iya Mas Ali. Bisa, oke baik. Sembah suwun nggih nderek Mangayu Bagio, nderek Bingah wonten keluarga besaripun Mas Ali. Anjing. Tapi adicara tasyakuran walimatul hitam. Lho. Mas Ali sunat to. Ora to, kok iso Mas Ali sunat menggoda? Mas Ali nyunatke. Nyunatke, netakke. Mengko ndak apa? Menggoda entek lho. Alah kowe iki to. Mbak, wangsul, Mbak. Oh, atas-atas, Mbak. nyangoni iki. Oke, baik. Ayo, Mbak. Ya wis, Monggo, Mbak. Mbak. Tak tampi riyen. Hati-hati, Mbak. Oke, Mbak. Atas-atas lunyu. Kok jeru, Mbak? Nggih. Ngarsake napa? Hah? Kenalan? Kenalan? Angelika Hesti Menyes. Kenalan, ayo. Mbak, aku kaget. Ika Talenta Ika Talenta. Oh. Tukul. Oh, Mbak Tukul. Leres injil Saking Selopuro nggih. Saking Selopuro mangeten. Ayo ngodina ayo kantor keluarga besar Mas Ali. Mugi tansah kalibutan kararjan kawilujengan. Amin. Bagas warasan keluarga besar Mas Ali mira sandang mira pangan. Amin. Mugi cedating rezeki ada yang bilahi Amin, ika. nggih. Amin ya robbal alamin. Kantor ponakanmu saya ngojalali. Nggih. Wabid. Di Wabid. Sapa to? aku ra iso koyo Jajal lo. kuwi. Wabid. Wangel lo. Wabid. Wabid. Yes, sing ditetake sing disenake dong. Aneh. Dados bocah utama nggih ya Fit nggih. Bocah soleh nggih Wabid. Migunane itu prabangsa agama tuwin wong tuwa. Insyaallah pinanggih bejo donya akhirat ati Wabid. Lelipur iki mawon saking kadang-kadang niki pandemen agama budaya nggih kata sanget ayo makaryo sinareng AB Pro Audio. An 3 Music. Celana Agung Budaya Ego Lekting Agus Kadra Kedang. Agung Budaya Menger asik to. Beduk. Betul? Betul. Oke.
kasuwun niki nggih samu bareng Mas Ali niki agung Agung rezekine pokoke agung barokah. Agung sing apik-apik. Leres. Ugi kasangku yang kuat Marjo de channel Agung budaya channel. leres sembah suwun ingkang mirsani teng griya halo sugeng dalu sedaya mawon. Hai Pak Azinar kaget aku mecungul. Napa? Injih Pak Sunar. Kinten salam napa kinten lagu? Oh kinten salam. Bagate. Nuwun sewu niki wau kenalan niku judul lagu napa kenalan rasa niki wau, Mbak? Kenalan. Tok. Hah? Mbak, nggih mangke bisik-bisik nggih Mbak. Kenalan asmanipun wau Mbah Mbah Tukul Tukul. saking Selopuro. Leres. Niki kenalan sarasan apa nyuwuni lagu? Monggo. Alah Mbak gak krungu Mbak saestu Mbak. Nggih, ugi niki saking Kudus hadir sedanten. nggih. Wonten Pak Sunar leres. Pak Bambang. Yes, Pak Toyo. Pak Toyo, Pak Ali, Pak Adiku. Leres. Om Togono. Tukena Sayuki. Nggih Mama Sri, Om Dono, Om saged Dono. nyanyian rindu ingkang nyanyi Dek Yuli. Punten nggih mawon. Bos pundi lah, Mbak? Hah? Ora. 10 pedot. Oh, ngoten lho, Wonten Mbak. sejangkap. Nggih, live song penatur iki mawon. Nggih, Orek-orek ya. pedote Mbah Tukul Pidalem Selopura ya semangga. Lasem po ya? Oke. Kak Anji Oh, lasem. lasem mekaten sembah suwun rawuhipun Mbah Kong. Ingkang mirsani teng mriki ugi wonten sinten malih Mas Iyung. Oh Mas Iyung Oh, nih. Mas Iyung Besti terima kasih banyak. Terima kasih. Sinten malih ayo. Juga Mas Ahmad Sukowi. Oke, Kang Mbak Riri, Mbak Zum. Salam. Si kembar mosok. Si kembar Rembang, Oke, Rifli baik. Rifki. Thank you, Besti nggih. Semangat ya penaturi wonten 10.8 orek-orek pedhot. Pedot sing. Ugi saking Juwana walah Bapak Haji Kandar moh tekun sugeng rawuhipun. Sengge spesial Bos kagem Bandeng. Mbah Tukul bos Isi, urang. bos urang. Sing penting gak bosenan. Apa? Bosenan. Nggih, Kusuma Wijaya pun tenggah nggih mawon. Oh ngaten. Dalam Juga yang ada di rumah yang lagi Sarida. lihat live streaming. halo, ingkang mirsani teng griya. Mas sugeng Sarman. dalu. Nggih. Om Sarman. Lagunya ditunggu nanti. Nggih, Kusuma Wijaya pun tenggo. Ya. Panggilan pun aturaken Ibu Roro Ayu Sarijah. Kula aturi kempal. Nggih. Monggo Ibu Rara Ayu Sarijah. Roro untu. Mbah Tukul. Mbah Tukul mengatakan kontak gaji Mbah. Monggo kula aturi mbeksa Mbak Tukul. Iya. Iya. Ya Mas ya apa setiamu kelakon Ya Mas
kula mainyas. Mbahmu kok. Tanjung Perak kapale kobong monggo pinarak kamare kosong. Kamare kosong terus go nyapa, Mbak. Umbah-umbah sabune wangi pakane munggah anake tami. Munggah ning ndi, Mbak? Munggah ning penun. Sokat grinting mrambat ning wine. Terus Durung garing kok njaluk maneh. apa itu, Bang? Senenge Nggih. Matur nuwun nggih Mbak Tukul. Matur nuwun, Jenengan iki laire gasi kok, Mbah. Kok gasien kok Mbah laire lho, sik semangat temenan kok Kanjeng. Niku Mbah jek 23, jek 20, jek 18. Jenengan pinten, Mbak? Semangate ira mok ya. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, Panjang umur sehat nggih, Mbak. ya suwene panjang barokah. Kalau wau ya kan dijangkepke langan bok santayup. Nggih, waru doyong gajah-gajah. Doyong gajah-gajah. Waru doyong gajah-gajah nggih, ya semoga. Nggih, Spesial makaten. saking Klindon Lasem. Oh, saking lasem mugi. sih. Iki ya krungu durung garing kok wis apa mau, Mbak? Iku Jaluk tambah. Iya kok udane saya ya. Makaten ya saking Klindon, lasem Klindon. Nggih, laras waru doyong Laras. gajah-gajah. Semoga niki mau berkah Mbah Tukul Ika pun tampi. Nggih. Ugi wonten nyanyian rindu betul. Betul. Mbak Ali pun tenggon sih. Monggo Mas Ali. Yuk. Asik ya. Monggo Mbak Tukul. Sama Mbak Tukul. Ayo maplang sang keti hati Mas bali golan Apa saja mau kelakan Sayang maklong yang ratan Ayo maplang tak kira
penggawe daya manglong yang etan ayo mablak dadi rambutan rambutan kae-kae buta kemang yang penggawe Ya. Ha. Banyak kain ya? Ayo iya balik mbak tukul monggo. Waduh. Matur nuwun. Iya ana brondong-brondong loro ini kok kagemes aku. Iya. Wis monggo pinarak liyen. Nggih, bali kali Mbak Istirahat Tukul. riyen. Lah nasib sefrekuensi ngono ya Kak. Waduh cocok kok besti temenan. Ya monggo. Monggo ya kalajengaken napa niki pamundhutan saking Mas Ali Mbak Puput wonten. Mas Ali pripun ngersake napa? Ngersake napa? Ngene iki napa aja kan? Manut Manut nggih. Semangga ya Ika ya penaturi. Request atensi Saking niki inden pun wingi ya Allah, rong dina Mas Arman. Mas Arman Bapak ngersake napa? Kusumaning ati. Kusumaning ati, ya Allah, masa iya? Monggo penaturi mawon wonten kusumaning ati Kak. Talenta. Sip. Ugi pamundhutane Mas Kartono niki. Oh ngeten. Si Mas Kartono. Niki saking Pak Ali tadi. Mbak Doni niki nggih wonten kusuma. Kusuma. Wonten kok kemawon sih? Si. Bapak Serpon Tenggon, Mas Donogi, Mama Sri, Cijen, Gladya. Yeah.
Kusumari nganti pun aturaken. Si. Matur nuwun Ji. Dalem tos pundi? Mas Fahri mangga. Mas Fahri ngersake napa, Mas? Aku mah dibeli kok gak nggih. Mbak Putri. Mbak Putri. Napa, Mbak? Sampai guna. Lha kok terus anut ngene-ngene. Ya dilileng apa ora anut to. Iji Mbak pun tenggon Ji Mbak. Niki Pak Mundutan wonten Kusuma Wijaya riyin. Mbak, pun tengga. Ngersake caping gunung. Mbok susuki ora. Dicapingi iki udan. Susuk mboten, Mbak. Oke no. Mbak iki yo mbok susui barang tak selentik lho ya. Monggo ya Kusuma Wijaya. Sampe nika pun aturaken Ji. Estimenya spesial ageng. Kagem Kusuma Wijaya kang teng griya. Ji. Buat Marconde channel ini Eko channel betul? Oh alah, ngapunten Ji, dereng kasebat Ji. Eko channel, Mbak Suwun Rawaibo. Lungi mekalan semi puspita ning taman sari.
Jaya. Mama Sri halo. Mama Sri Bukit Berbunga. Oh, oke. Makaten ingkang tebih-tebih saking Kudus. Kudus laras. Bapak Sri juga ditunggu nggih, Bapak Mbak? Siti, titui. Mas Dono juga. Mas Dono napa? Egone wong Egone wong tuwa Delia pun tanggal ki mawon. Kasumanggaken wonten Bukit Berbunga makaten. Semangga suwe sama Mas Sri nggih. Artis pamundutan wonten mboten Mama Sri? Bebas. Artis Artisnya bebas sinten? Yang nyanyi sinten? Wonten pamundutane Mbak Undus. Oke, baik. Kasumanggaken Mama Sri wonten Bukit Berbunga. Ujudus. Duduk. Ayo duduk. Spesial Mama Sri selalu datang berdua di Bukit Wata ya mangga. Iya ya. Lajengake wonten Egone wong tuwa leres. Om Dono saking Terban Uki nggih. Betul. Ayo napa pamundutane Adik Lia, Dek. Lia yo. Lia Delia. Spesial Mas Dono saking Terban. Leres. Pak niki pamundutane setunggal mawon nggih. Kalau mau ngersake napa? Tambal ban napa sing gerejakan? Nggih, setunggal ki mawon andhok wekdal, Pak. Rencane kathah, Pak. Salah setunggal napa? Songo salah siji. Inci semua kaya egone. Nggih mangga. Tuwa, Lia, Adik Lia. Monggo Pak konfirmasi malih nggih.
kok rusak rumahnya. Lho lagune mau lho ngene menanak sing rusak omahe. Hah? Kok omahe to? Lho temenan. Omah iki tegese wong tuwa iki kan. Ngono. Nini nono ning Omah-omah kuwi. Iya. Kek rencana omahmu tak rusak apa piye? Mah. Omahmu sing anyar lho. Gak iya kan? Aja ya. Lanjut lagi. Nyanyian rindu karena sudah melambaikan tangannya. Nyanyian rindu laras Pak. Anji nyanyian rindu Pak Sunar. Cek Yuli. Dilajengake wonten nanten. Duit jring. Eliza Mbak Basir Mbak mengaten Basir. sih. Semoga Dek Yuliana nonton wonten nyanyian rindu. Semoga. Caping Gunung Ponenggo nggih Mbak Putri. Pupusnya jika ditunggu.
dang-dangi nggo tenang nggih. Tak sinar sampun. Sampun nggih Pak Basir, Pak Basir. Pak Basir. Betul kuwi? Yes. Pak Basir katoke ngono kok katoke ngono to Kok kan. katoke to? Kuwi lho, ambak-ambak ngono. Katone. Oh ngono diganti to. Oh iya mula-mula kuwi kok. Katone ngono kok iso jreng. Nggih, mula. Jajalono. Jajalo. Mula, Mbah. Mbak, tesih jreng. Terus jreng. Mosok kula mboten percaya belas iki. Nggih sampeyan pun aturi nggih. Nggih. Lah rasanya ingat Valentine ya. Nggih, semoga. Iki seminggu wingi kok ingkang nyuwun. Nyuwun indene seminggu iki ya. Iya ning Tanjung Perak iki lak ya rada adoh kono. Dadi ya ubur rampene seminggu kapungkur sing Ngono. ngejo. Mbak Basir. Nggih, engko dijak kabeh ya Mbak Balane nggih Mbak nggih. Udah. Bud, HP-mu gawe rene. Oh, alah. HP koyo Magicom mbok cas terus. Paling-paling iki lho, sak menit ngono wis mati. HP-ne. Aku nak semenit mati malah eling sing ning omah. Apa kuwi? Padha ae HP-ku. Mangga. Semoga ya. Mbak Basir. Mbak Basir. Dereng. Oh, Sapa sing dereng, Pak? Bahaya sik. Jek. Piye urung mumbul? Oke, tak pantau nih. Ayo bareng-bareng baleni Mas. Baleni kok ngarep? Yo gak lanjut no. Lanjut ae. Aku gemes. Mbak baleni pisanan. Apa lanjut? Pisanan ya. Mano. Ana sing urung mumbul nek. Sinten nomor pinten sing dereng? Adamar mati. Sumata. Kok sumeta? Lagune piye? Mulya. Ayo iki wis jam 5. Adamar mati. Siti ngene ya, oke baik. Siti lunga pasar babi mati semua. Iki sing mari mendem tenan. Mendeme ngene. Bisa. Aduh, remiso. Rungan nambah. Miring. Melumah. Melumah. Ayo, yo ngerti yo ora kok. Jengking. Milih ndi, Mbah? Depi kok jengking. Depi kok maju kok jengking. Yopi. Depi kan maju. Depi maju. Niku neratam-teratapi aku, Mbah. Miring. Depi. Miring lumah pada enak.
kaget, wong seneng kok kaget. Lah piye? Mak serbel-serbel kok iso gak apa-apa ya, Mbak. Oke, baik. Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut Suwun Mbak Basir. sama Ayo di absen sing derek nggih. Mbak Basir. Mbak Ali. Sapane sih? sinten malih derek Pak Toyo Alah Pak Toyo melunan. Pak Bambang bisa Pak Sunan Mas Adikun Bu Sri udah Jojak repot ngomong terus sinten malih Mas Ali Ndi to Mas Ali? Mbak Puput. Mas Ali ngantuk Wes, oke Pak Abdullah. Pak Abdullah Injih. semuanya boleh ikut Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong piung jangan lupa bawa angkung Tanjung Perak tapi laut terima kasih Bapak Ser yuk sambah suwun kali asik Mas Ali bangun ya Ayo derenge Mbak Puput. Mbak Basir. Tanding wira. terang bulan udara bersinar terang Diranglah sekali di kotanya Surabaya belum berapa lama saya duduk menimbang datang kawan saya Pak Ali itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita soraklah bersama taksi Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut sama Ayo dijak kabeh wae kae ijek pitu nggih dijak kabeh ya ijek muat to Ala isih muat ning dhuwur lho sik lega. Ngono. Bacot ki. semuanya boleh ikut Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong piung jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak tapi laut Tanjung Perak tapi laut Tanjung Mbak Basir. apa sih? Tapi Bapak Ser Tanjung Perak Iya. sampun Mbak. Mumpun apa? Walah gak mingkem-mingkem belas banget ya awakmu. Ceria ya Mbak Basir. Salah aku seneng ana jendelane. Ih, mosok toh? Za. Oh.
Iki kok gak Kiwa tengen jendela. Oh, iku tutupan lak jendela kan? Aku yo karek loro tutup terus. Ngono ya. Sehat-sehat ya, Mbak. Asen, ya amin ya. Monggo, Caping gunung spesial Caping kagem Mbak gunung, Putri wae Mbak nggih Putri. kang nyuni. Mbak Putri terus setting mriki, Mbak, kalau wau, Mbak. Saiki caping gunung. Caping gunung Mbak Putri, tes setting mriki napa? Mun kondur. Pun kondur. Iya ya, semoga caping gunung. Mboten non iki, caping gunung nggih. Nggih, tesih pinten menyes? Caping gunung podang kuning, opo sing nelongso? Apa maling ki kangge kok esupe? Gerajakan nggih. Nggih, Gerajakan apa tambal ban? Tambal ban mawon nggih, Pak nggih. Inji pentenggo. Grojokan. Oh, nyuwune Oh, grojokan. oke baik. Yuk Inggih, semoga wonten semoga. caping gunung mekaten yuk. Ih, Monggo, nak Cahayu. sinten? Nak Cahayu ya, menyes. Ih, matur nuwun. Kowe kapan gak muni nok Cahayu nek sesuk aku mau makan. Ngono ya. Kelo terkejut kandangmu muni nok Cahayu. Ayo ngapain? Iya. Angelika Hestimenyes. Caping gunung dados 12 ke podang kuning mboten no. Yuk. Iya, iya. Kamu udah saking Mbak Putri mengatakan caping gunung. Zaman berjuang
anjas ya kan. Iso. Iya, Mbak. Dadane telu tok atoh. Nanti kerompalke untu. Monggo ayo. Ayo, ajengake monggo Wonten nten. napa nggih pupus sing nelongso Pupus sing nelongso nggih leres. Ya, monggo nak Mau Citra. nyanyi sendiri, Mas? Mercon banting monggo ayo. Yuk Citra Mercon Banteng yuk. Niki Mau nyanyi sendiri apa pasrah? Pasrah. Mas pasrah mawon. Oke, ayo Mas yuk. Gimana? Siramu beda api
Nggih, yuk. Tapi dua lagu leres-leres wonten Gerajakan Banyuwangi Mbak Ko. Nggih, ten podang kuning. Pungkasan podang kuning. Ayo ayo no. Gerajakan Banyuwangi nggih. Nggih, Semoga ya penaturaken sinar no. Si mata bulan. Semoga. Spesial yang dari Lasem nggih. Oke. Semoga. Kali tembang terakhir nggih, kali ngerantos Gusti Putri. Gusti Putri ini wis tengok-tengok nih kene. Gusti Putri sing krantos. Wis ngerantos ket mau. Spesial dari Klindang Lasem.
rapi dandanan anak wadon banyu kerajaan sampun ya tinggal setunggal wonten podang kuning pamundhutane Mbak Tukul. Leres. Inci Mbak Tukul tak menika nggih Mbah nggih. Ayo Cayu ya Maha Mia. Ayo to karo Mamah Menyes gak usah wedi gak sang grundel ya. Pinter iki dipek sapa? Dipek Mia apa Mbak Menyes? Iya. Aku modal podang kuning ngono pedhetku 5 kok. Tak warai kok mah. Kowe ayo rene. Ora usah wedi aja grundel. Ayo wis kowe pomo nyanyi nek DA Academy bayar piro sam? Kowe takon nyanyi podang kuning kok kowe? Ngono ya. Batu kok, Nduk. Rene wis ayo belajar. Pinter bopek dhewe. Lah, ya Batu kok sing tak seranane
anggere pengen nyanyi gebok asmara dhewe kok. Sapa? Badi sing ulang tahun. Mbak Di, alasan. Badi. Oh, sampean gak omong-omong. Lah iya denger ora tak tukono tepung karo. Gaget aku podang kuning are selamat ulang tahun. 20. Ora mung Badi. Sinten? Kandar sak rombongan ya ulang tahun. Ora ngono lahir kok bareng-bareng. Lahirnya bareng. Jane borongan apa harian. Gemes aku. Matur nuwun ki. Nggih. Keluarga besar Mas Ali, Mbak Puput kirang langkungipun nyuwun gunggih pangapunten, Mbak. Mas, nggih. Saduluran selamat sing. Matur sembah suwun. Buat Marco Dia Channel, Eko Channel, Lugi Agung Budaya Channel. Terima Sembah suwun. kasih.